Yep.
Ya. Lila nono pamit kulit mesti kula yen dite jodohke muka ikan anto sulit wong sing bisa ngladeni sirane nanging apa jroning ati mas kuwi jiko kemek mas ninggal diku wong sing tak tresnani iki lho sing cemantre pundi yen kawula sadrama nglampahi mung selang mene atur peci mong se mene
suci kari